La ilaha illallah imanan billah. La ilaha illallah yakinan billah. La ilaha illallah amantu billah. La ilaha illallah amanatan billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah imanan wa tasdiqan. La ilaha illallah talatufan wa rizqan. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah imanan billah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna ingkang minulya, ing siang menika kita sampun wayahe mancik bahasan edisi 0 kali. Pramila monggo kita sesarengan nata niat nata manah jembaraken penggalih lan tetep tansah ngasah rasa jati kita supados saya suwe saya halus lan saya wasis, sehingga menapa sedaya kalawau saged pinuntun lan dados jalaran tumurunipun anugerah ingkang langkung agung arupi hidayatul hidayah saha ridhoipun Allah Subhanahu wa taala sumunar dumateng kita sakeluarga, sehingga dados kuncaranipun gesang inggih menika gesang ingkang kasampurnan, inggih menika gesang ingkang sejati. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun saderengipun bahas tema ing edisi sampun kalewat kita tansah sesarengan ngresepaken langkung rumiyin inggih menika Fadilatul Fatihah, Umul Kitab, Umul Quran kagem yunggeh ijenan ridhonipun Allah sumados saged tetep tumurun kanugrahan dumateng kita sakeluarga. Pramila monggo kita sesarengan ngresapaken langkung rumiyin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Atini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kagem ngresepaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala wau. Mugi kelawan ngresepaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala wau badhe miwiti bahasan edisi 0 kali ing siang menika tasih saged
pinaringan anugerah ingkang langkung agung langsung saking Allah sehingga bahanan kita oleh hingga akhir mangke tetap ketulungan kanugrahan hidayatul hidayah saking Allah sehingga daya kemampuan kita kagem bahas kalau murni saking pinaringan hidayatul hidayah saking Allah sehingga bahasan kita mangke saged netesaken manfaat guna lan mihunani mahanani dumateng gesang kita sakeluarga. Pramila monggo tetap kita miwiti lawan nonton niat jembarakan penggali kita lan ngasah ngalusaken rasa jati kita supados pembahasan kita saged tetap pinaringan jinangkungan hidayatul hidayah Allah. Para sutresna ingkang minulya, ing edisi ingkang sambung kelewatan ingkang sampun kuku aturaken inggih menika edisi 0,1 intinipun gesang menungsa wonten ing alam donya menika tergantung inggih menika saged ginakaken qadariyah lan jabariyahipun kelawan seimbang kagem napa kagem ngupas sedaya misteri kehidupanipun keranten sedaya bahan-bahan ingkang kagem memindakaken qadariyah lan jabariyah sampun kukus aturaken mulai edisi 001 hingga edisi 0 tunggal ingkang sampun kelewatan baik ketauhidan, pemahaman, kaweruh pangerten saha tos pundi tata cara nglampahaken tumindak supaya kita saged nyepeng qadariyah lan jabariyah kagem nglampahaken gesang ing alam donya menika samestinipun sesuai dengan siratal mustaqim inggih menika jalan ingkang lurus inggih menika jalan ingkang sampun dipun tedahaken dening Allah Subhanahu wa taala perantara Nabi dan Rasulipun khususipun Nabiullah terakhir Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam inggih menika hidayah jati kagem menungsa sedaya. Pramila para sedherek monggo kita lajengaken bahasan kita inggih menika inti pokok dzikrul mubarak ingkang saged njangka iman hakikat pinuju iman makrifat kita menika kedah monggo kita wigateni ing kupasan edisi 0 kali menika inggih menika inti dzikrul mubarak kagem numuju iman hakikat jangka dumateng iman makrifat. Mugia pembahasan kita menika tansah pinaringan jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah sehingga bahasan kita saged nedahaken manfaat miguna lan ngene dumateng gesang kita sekeluarga dan hasilipun saged kita tumindakaken kelawan estu kita inggih menika tekad ginebengan supados istiqomah rutin ajeg lan lestantun sehingga menapa saged tumutus jangka dumateng iman makrifat kita. Para sedherek ingkang minulya ing edisi 0 kepengker kuku sampun nyinggung bilih qadariyah lan jabariyahipun menungsa kala wau estu penting damel nentokaken ningkataken meningkat napa mbotene kadar imanipun menungsa jangka iman hakikat tumuju iman makrifatipun ateges imanipun sampun jejeg estu parek dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Nah prasyaratipun ingkang sampun kuku aturaken ing edisi 0 tunggal ini tergantung kita saged ngelola numindakaken keseimbangan qadariyah lawan jabariyah kita menika dos pundi baik keranten cara wirid dzikir utawa kita saged nglestantunaken dados amalan ingkang rutin. Nah ing edisi 0 kali menika uga badhe ngaturaken ringkesan dzikir ingkang inti salebete majelis dzikrul mubarak kagem jangka iman hakikat kita pinuju iman makrifat kita. Lah menapa ringkesan dzikir wiridanipun keranten majelis dzikrul mubarak menika inggih kalebet ilmu hikmah inggih menika ilmu anamung ajeng-ajeng ridhonipun Allah taala. Pramila saranipun tetep ngagem dzikir utawi wirid terserah panjenengan ingkang saged dijangka dzikir utawa wirid utawa panjenengan jangka tasih saged wirid kemawon boten napa-napa belajar kesarengan. Nanging keranten materi lan bahanipun sampun terep karingkes
ing edisi 0 swidak kali menika pramila panjenengan estune sampun gampil kagem nimundakaken kanten napa edisi per edisi yang ingkang sampun dipun sampaikan mulai edisi 00 setunggal sehingga edisi 0 swidak setunggal menika estu sampun cekap kagem lambaran dasar tumindakaken jangka puncakipun amalan inggih menika Dzikrul Mubarak menika. Pramila kagem ningkataken sagete iman hakikat kita tumuju iman makrifat. Monggo para sutresna kita mulai ngatur tekad niatipun numindakaken secara lestantun rutin istiqomah. Nah, inti sedaya amalan menika namung rutin lan lestantun bahasa Islamipun istiqomah ajek menika nutus pundi. Sedaya amalan menawi boten istiqomah pramila boten saged muncul waridipun. Warid itu menapa? Warid menika hasil dari laku wirid maupun laku zikir. Hasilipun menika warid. Artosipun kita nyuwun dhateng Gusti Allah. Hasil warid itu apa? Hasil itu ya sesuatu yang sudah kita capai, menyingkap semua misteri-misteri karena wirid dan zikir kita itu tadi. Nah, keranten ing ajaran majelis Dzikrul Mubarak menika sampun wonten wiritan standaripun ingkang badhe kita aturaken kita kupas ing edisi 0 swidak kali menika sumangga dipun wigatosi dipun catet amargi menapa uga boten saged ngaturaken secara tertulis ing kolom deskripsi. Keranten menapa? Karena wiridan menika sampun mulai kalebu wiridan ingkang sirri. Pramila tergantung tekad gini pun panjenengan mulai bertekad inggih disimak ingkang temen dicatet piyambak boten napa-napa menawi kukungan nyatetaken menika keranten menika wasilan pun wasilah siri kedah harus tekadipun ingkang badhe nampi ilmu menika piyambak ingkang kagungan niat. Dados ringkesipun Jabariyah kalian Qadariyanipun menungso kangge ningkataken iman hakikat menuju iman ma'rifatipun. Iman hakikat menika numindakaken, iman ma'rifat menika mbuktekaken. Menika tergantung tekad ginepun keistiqomahan para pelakuipun piyambak-piyambak. Inggih menika kita nglampahaken syariatipun. Syariat menika wonten gangsal inggih rukun Islam kala mulai syahadan, salat, zakat, poso, haji. Lah menika badhe ditumindakaken khususipun ingkang haji menika kagem ingkang sampun kuwasa secara finansial atau secara duniawiyahnya sudah terjangkau. Nanging kanten klebu syariat lah menika kedah dipun dadosaken cita-cita. Lajeng untuk melangkah ke tarekatnya, nah panjenengan mengenal metode Majelis Dzikrul Mubarak menika merupakan tarekat. Nah, tarekatipun yang dalam ajaran Majelis Dzikrul Mubarak menika wonten 3 kala wingi ingkang kula aturaken ing edisi 032 itu selama 3 hari, lajeng ditambah lagi ing edisi 050 gangsal menika selama 40 hari, ditambah lagi penutupanipun ing edisi 058 selama 40 hari juga. Dados 3 hari tambah 40 hari tambah 40 hari 83 hari kita menjalani tarekohipun. Nah, kelantan kita sampun nempakaken syariat, lajeng kita tingkataken ketarekatan selama 83 hari kalau wau ateges panjenengan sampun siap, sampun wayahe mancik datang hakikat, lampah hakikat atau numindakan hal-hal yang berbau hakikat. Inggih menapa sedaya upaya amalanipun menungso berupa wirid maupun zikir itu akan bisa menemukan warid atau hasilnya atau ijabahnya dari Allah, itu namanya warid. Lah keranten kukuh menika ngaturaken babakanipun sumberipun kukuh mangelmu menika sanatipun sampun kukuh aturaken inggih menika sanat tarekat satoriyah dan sanat tarekat untuk kejawannya juga ada, tapi yang lebih ada persentase besarnya dari satoriyah. Pramila
untuk edisi 0 swidak kali menika zikir-zikir standaripun zikrul majelis zikrul mubarak menika kedah monggo dipun wigatosi secara berurutan dan maksudipun semua zikir dan wirid kala wau monggo dipun pahami langkung rumiyin supados menapa kita untuk menjangkau waridnya itu lebih mudah. Para sutrisna ingkang minulya, intinipun saklebetipun ajaran majelis zikrul mubarak menika inggih menika wirid maupun zikir menika ingkang utama pinujunipun ketauhidan dumateng Allah. Kadar ingkang pertama inggih menika arep menapa inggih menika kadar salbiyah. Zikir maupun wirid yang kadar salbiyah menika intinipun kagem pinuju bahan ingkang badhe membentuk sifatipun menungso menika naminipun salbiyah. Lah dunungipun ing salebete lafadzipun lam ingkang pertama ing salebete huruf Allah, lafaz Allah. Lah dunungipun lafaz lam pertama kala wau ing salebete lafaz Allah menika saged tumuju dhateng asalipun saking titipan sifatipun Allah ingkang sampun dipun titipaken dumateng manungsa ingkang arupi kita bakok mukhalafatu lil khawatis qiyamuhu binafsihi lan wahdaniyah. Lajeng ingkang angka kalinipun inggih menika zikir wirid yang menuju dumateng makna ma'aniyah. Nah ma'aniyah menika ateges merupakan bahan-bahan ingkang kangge bentuk af'alipun menungso. Af'al menika tindak lan tumanduk menawi ingkang salbiyah kala wau ingkang badhe bentuk sifatipun menungso. Sedaya kepletikan saking sifatipun kalidosanipun Allah ingkang dipun titipaken. Nah, yang bersifat ma'aniyah atau yang akan membentuk af'al menika bahanipun dunungipun ing salebete lafaz lam ingkang angka kalih ing salebete lafaz Allah. Dadi Allah menika kan hurufun alif lam lam ha. Lam pertama menika kalau wau nggih arah salbiyah, lam kedua arah maknawiyah, ma'aniyah. Lah ma'aniyah menika bahan ingkang paling kagem bentuk af'al utawa tingkah polahipun menungso mangke dunungipun ing lam ingkang kedua ing salebete lafadzipun Allah. Lah bahanipun arupi napa kemawon inggih menika pinarikan titipan saking sifatipun Gusti Allah ingkang arupi kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar lan kalamipun Allah. Menika dititipaken dumateng manungsa kangge bentuk ma'aniyahipun inggih menika af'alipun kangge bentuk tindak lan lakunipun. Lajeng ingkang berikutipun dzikir lan wirid menika mangke pinuju dumateng maknawiyahipun. Maknawiyahipun menika kagem membentuk nyipati asmanipun Allah ingkang dipun titipaken salebetipun qadariyah jabaripun manungsa. Lah menika dunungipun ing lafaz haipun salebete lafaz Allah. Lajeng bahan-bahan ingkang dipun titipaken kala inggih arupi sifat wajibipun Allah ingkang sebagian arupi qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran lan mutakalimanipun Allah. Pramila menawi salbiyah, ma'aniyah lan maknawiyahipun kita saged nyepeng genggem erat-erat kencang pramila kita saged pinuju dumateng nafsiyah dan sifat ingkang nafsiyah menika inggih menika pinuju dumateng zatipun Allah ingkang saged kita ndunungaken zat kita menika kita menyadari zat kita. Lah menapa menika dunungipun ing salebete lafaz alifipun lafaz Allah menika kita badhe ketitipan nyipati saka wujud, sifat wujud ingkang atosipun ana. Lah sedaya titipan ingkang dunung wonten sifat lafaz Allah kala wau ingkang badhe titipaken dhateng manungsa sedaya kala wau arupi sebagian sifat wajibun Allah. Nah menika akan membentuk qadariyah dan jabariyah pun menungso. Qadariyah menika kita kedunungan daya akli atau daya nalar yang bersumber dari ilahiyah
Berbeda dengan alam pikiran orang yang tidak punya iman loh. Kalau orang yang punya iman dan Islam itu alam akal pikiran itu disebut qadariyah. Lajeng alam disamping diberikan alam akal pikiran daya nalar, orang iman dan Islam dan takwa itu diberikan tingkat kepasrahan ingkang namipun jabariyah. Setelah berupaya dengan semua hidayah yang diberikan Allah, pramila mentokipun datang jabariyahipun inggih menika kantun pasrahipun. Lah tarekat utawi majelis dzikrul mubarak menika arupi kita kedah menggunakan qadariyah kita berupa zikir maupun wirid, dizikirkan maupun diwiridkan, sehingga apa, tingkat jabariyah kita sampai menuju maujud langsung dumateng Allah. Nah, sampulipun kita sampun ketitipan kala wau. Nah, ringkesanipun estune titipan sifat wajibun Allah yang dunung ing lafadzipun alif lam lam ha ingkang titipaken dhateng manungsa menika saestune terpilah menjadi kali, dipilah dados dua kategori. Inggih menika titipan ingkang bawaan, kan jumlahipun kali dosa, yang 11 iku dititipkan secara bawaan, artinipun sifat-sifat kalau akan diberikan langsung tanpa kita harus berupaya. Jadi merupakan anugerah bagi orang iman atau tidak beriman akan dititipi ini sifat-sifat bawaan. Napa niku wujudipun? Nah, cacahipun wonten 11 sifat: wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu binafsihi, sama, basor, kalam, sami'an, basiron, lan mutakaliman. Lajeng kategori ingkang nomor kali inggih menika titipan susulan. Kalau wau bawaan 11, menawi susulan menika 9, namung 9 cacahe. Nanging untuk mendapatkan menika senaosa badhe dianugerahaken kedah kita menempuh ikhtiar usaha. Nah, ikhtiar usaha ini bisa dijangkau dengan qadariyah dan atau jabariyah, atau sekaligus qadariyah plus jabariyah dilakukan bersama-sama. Lah cacahe sauma titipan susulan menika arupi sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, qadiran, muridan, aliman, hayyan serta wahdaniyah. Lah pramila menawi menungso menika sampun sempurna menika ateges secara syariat kita itu sudah bisa menerima keseluruhan sifat-sifat Allah dari 20 sifat kalau wau, baik yang bawaan maupun susulan. Terutama susulan menika kedah ada upaya cara satunya yaitu memahami syariat, memahami tarekat ditindakkan secara hakikat menuju makrifat, sehingga sifat susulan kalau ketampi menawi sudah diterima keseluruhan kita dados insan ingkang ma'rifatu billah. Artinya kita sudah mengenal Allah. Pramila jebulipun unan-unan ungelipun gimana sing sapa kang bisa ngenal selirane utawa awake minangka uga bisa ngenal Tuhane. Dados intine dari sedaya ingkang aku aturaken kala wau, kalau kita tidak bisa mengenal diri kita sendiri melalui sifat ya kalau wau, salbiyah, ma'aniyah, maknawiyah, maupun untuk mengenal zatipun Allah, kita tidak akan bisa tahu siapa diri kita. Karena sedaya titipan kalau wau menawi kita tompo, berarti kita sudah saged membuktikan syahadat. Artinya asyhadu alla ilaha illallah, orang pangeran kecuali Allah itu semua tersumunar akan tercemin dari apa yang ada di diri manusia. Jikalau kita tidak bisa memahami, maka kita tidak akan bisa membuktikan syahadat, namun mengucapkan tokat sok buktekno. Pramila dos pundi solusine kangge supaya kita mengenal diri kita sendiri agar kita bisa mengenal Allah. Solusine inggih menika kita kedah paham qadariyah kita dan paham jabariyah kita. Dados kita nggunakaken qadariyah kita inggih menika akal pikiran kita kangge gelar ngawurip wonten ing alam donya kelawan kita bekal 11 titipan gawan kala wau kangge jemput utawa nyunggeh titipan ingkang susulan arupi 9 sifat ingkang badhe dipun paringaken dumateng manungsa ingkang iman, Islam lan takwa. Nah, kalau sifat susulan kalau sampun tinampi kelanten upaya kita gelar syariat, nindakaken tarekat, nindakaken hakikat, jumbo datang makrifat, pramila sifat ingkang susulan kalau otomatis ketampi.
Nah, cara ngerti pun dos pundi. Nah, salah satu metode yang dipakai inggih menika metode melalui majelis dzikrul mubarak. Karena apa? Semua dzikir maupun wirid ataupun dzikir pada akhirnya kalau dilakukan secara istiqomah akan menuju warid. Warid itu apa? Hasilnya akan diberikan oleh Allah, baik itu yang secara samar atau gharib maupun yang sudah kasunyatan. Pramila hikmahipun kalau kita laku torekot hakikat mangke hal-hal yang berbau akliyah atau yang bisa dinalar dengan akal itu bisa kita kupas atau kita jangkau. Hal-hal yang bersifat di luar akliyah, di luar nalar itu juga akan bisa kita jangkau. Karena apa? Keistiqomahan kita menjalaninya atau melakukannya, sehingga Allah memberikan hidayatul hidayah. Kalau Allah arupi mawujud inggih menika sifat Allah ingkang paling dasar yang arupi untuk melengkapi dat inggih pun namung sifat wujud, artinya pun ono, artinya kebukti. Pramila supados komplit monggo kita kenali ing salebete majelis dzikrul mubarak menika ringkasipun dzikir utawi wiridipun inggih menika saged kukur jabaraken. Ingkang pertama utawi nomor setunggal kedah diwiwiti kelawan Fadilatul Fatihah. Nah, Fadilatul Fatihah menika saged diamalaken arupi tawasul. Pranten napa Fatihah menika fadilah utamanipun kagem buka, ngisi lan nutup samubarang perkawis sedaya perkara. Lah cara lampanipun ngagem tawasulan kala wau, tawasulan diwiridkan, didikirkan, njur metodene kita menggunakan majelis dzikrul mubarak. Tata caranipun inggih minimal ingkang paling sederhana kados ing edisi 030 kali. Kalau dijadikan komplit dados tataran ing edisi 030 kali dipun tambahi tataran Barakatul Fatihah untuk melengkapi sanad guru-guru keilmuan ingkang sampun kuku aturaken ing edisi 0 swida. Nah, monggo panjenengan tumindakaken dados menika intinipun ringkesipun. Ingkang pertama kedah wonten Fadilatul Fatihah, minimal tata carane Fadilatul Fatihah 6 tujuan tawasul ingkang wonten edisi 030 kali. Lajeng ingkang angka kalinipun inggih menika kita kedah lampahaken nyuwun perlindungan saking sedaya reka dayanipun godhanipun setan lan jin setan ugi manungsa. Inggih menika ingkang angka kali kita kedah ngungelaken ta'awud minimal 1 kali, lajeng basmalah menika minimal 11 kali. Ingkang pertama tawasul utawa Fadilatul Fatihah kala wau nomor kali kedah ada ta'awud minimal 1 kali dan basmalah minimal 11 kali. Lajeng ingkang angka 3 inggih menika kita kedah bersyahadat, minimal juga harus melakukan syahadat. Damel menapa menika? Nah, kita kedah saged mastekaken bahwa iman Islam kita tasih tetap kejaga, orang ngantos lepas, orang ngantos merucut. Pramila kita kedah ngelakukan minimal syahadatipun inggih diungelaken minimal 7 kali. Kenapa kedah bersyahadat? Keranten Allah sampun dawuh piyambak inggih inna dinna indallahil Islam, sak temene agama ingkang direstui Gusti Allah menika amung agama Islam. Lan inggih Allah negasaken malih he wong-wong kang padha iman, Ittaqullah haqqa tuqati wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Wong kang padha iman kabeh, wedya marang aku ta'ata patuha tumindakno perintahku, dohi larang aku. Sak temene lek kowe wis bener-bener wedi sing sak temene lan numindakaken apa sing tak perintahno, ngedaya apa sing tak larang, wala tamutuna illa wa antum muslim. Pramila kowe ora ojo nganti mati-matimu orang nggawa iman Islam. Menika syahadat menika pentingnya wonten ngriku. Dados minimal ingkang angka 3 wirid utawa dzikir menika kedah nggih wonten ngagem syahadatipun minimal 7 kali. Lajeng ingkang sekawan kita kedah numindakaken sholawat. Kenging napa kedah wonten sholawat? Nah,
selawat menika keranten kita menika benderanya itu menggunakan bendera pun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten kita menika umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Inggih menika Kanjeng Nabi ingkang terakhir akhir zaman, Nabi ingkang paling penutup, Nabi penyempurna sedaya ajaran. Nah minimal kita inggih ing angka sekawan menika ngungalaken selawat menika 7 kali. Selawat yang paling pendek boleh atau menawi tata cara majelis dzikrul mubarak menika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil wa ala ali sayyidina Muhammad 7 kali. Sabibaripun selawat kita kedah ingkang angka gangsal numindakaken ngakoni pengakuan apa bilih kita menika asale saka Allah, saking Allah piyambak, pramila mangke kita kedah saged kudu balike ya marang Allah maneh. Inggih menika kita ngongelaken ingkang angka 5 innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Menika minimal inggih kaping 7 kali. Nah, lajeng sabibaripun ngongel innalillahi wa inna ilaihi rajiun supados kita nika suci, kita nggih kedah nggunakan istighfar 33 kali. Nah, terus ingkang angka 5 menika kita supados dipun ngapura, dipun ampuni, lan kita ngakoni kita menika namung saking Allah, mboten gadah daya-daya saking Allah. Pramila istighfar 33 kali, innalillahi menika minimal juga 7 kali. Istighfaripun 33 kali. Lajeng sabibaripun ingkang kaping 6 kita kedah maosaken ayat kursi minimal 1 kali, doa nubuwat minimal 1 kali. Menika agem napa? Ayat kursi kalian nubuwat menika ibarat menika lampu utawi senter kagem nyenteri supaya apa donga kita iku padhang, cepat nembus yang nurule Allah, nurnya Allah, sehingga napa ijabanipun mudah tumurun. Ayat kursi minimal diungalakan 1 kali, lajeng nubuat 1 kali. Kagem napa supaya kita megang senteripun donga. Lajeng ingkang angka 7 kita baru wiritan ringkesipun ketauhidan inggih menika ringkesipun nafsiyah, salbiyah, ma'aniyah lan maknawiyah kala wau. Inggih menika sedaya bahan-bahan ketauhidan kita dumateng Allah. Lajeng ringkesan wiritan menika dos pundi ingkang menika khusus ajaran majelis dzikrul mubarak menika kita ngagem 7 ungelanipun kados mengkaten ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qahar, ya Allah ya Salam. Nah menika minimal kita kedah ngungelaken 33 kali. Terus ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qahar, ya Allah ya Salam diungelaken 33 kali. Nah, zikir inti menika naminipun zikir terasipun mubarak. Kados ya Allah ya Rabbi ngantos ya Allah ya Salam menika ategesipun terasipun dzikrul mubarak. Utawi napa? Teras iku berarti ngarep apa iku jenenge lek omah iku teras iku. Dadi panggonan ngarep iku saben mlebu lawang iku teras iku yaiku zikir inti ketauhidan menika nafsiyah, salbiyah, ma'aniyah lan maknawiyah ketauhidan kita dumateng Allah. Lah sabibaran kita mirentaken ringkasan ketauhidan kala wau kita baru dikiraken dzikrul mubarak. Dzikrul mubarak ingkang sampun kuku aturaken inggih menika la ilaha illallah imanan billah, la ilaha illallah yakinan billah, la ilaha illallah amantu billah, la ilaha illallah amanatan billah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah imanan wa tasdiqan, la ilaha illallah talatafa wa rizqan, la ilaha illallah al-malakul haqqul mubin muhammadur rasulullah shadiqul wadil amin. Lah menika kedah diungelaken minimal 3 kali. Lah ingkang angka 8nipun sabibaripun wirid dzikrul mubarak kala wau 33 pramila kita sampun duwe ingkang badhe duwe hajat khusus. Nah di majelis dzikrul mubarak kita ini kan jamaah, kita ingkang badhe duwe hajat khusus, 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 kita ingkang bad
wiritan ingkang angka 1 ngantos angka 7 kala wiritaken berjamaah. Sababiaran menika kita baru membuat pelumasipun donga yang ke-8 inggih sesarengan. Lah napa wiritan kangge nglumas donga supaya ijabah menika? Nah monggo dipun wigatosi dipun catet. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Ya menika kados donga ingkang tahiyat akhir, salebete tahiyat akhir menika saged diwastani pelumasipun donga kangge ijabahipun doa. Nah menika kedah diwiritaken minimal 3 kali sesarengan, sabibaripun diurutaken sesarengan monggo donga piyambak rumiyin saged atos ingkang kagungan hajat khusus para jamaah kan benten-benten diberi kesempatan untuk berdoa sendiri-sendiri, baru mangke kita tutupipun kalian donga sesarengan ingkang mimpin Dzikrul Mubarak sareng kala wau. Dados menawi disimpulaken diringkas Dzikrul Mubarak menika intinipun inggih menika ingkang pertama inggih menika Fatihah minimal kados ing edisi 03 doso kali, kalau bisa dilengkapi kanggo tawasul sanad guru-guru keilmuan kita. Nah menika ing edisi 0 suwida. Lajeng ingkang angka kali kita ta'awud minimal 3 kali, basmalah minimal 7 kali. Ingkang angka 3 kita syahadat minimal 7 kali. Lajeng ingkang angka sekawan sholawat minimal 7 kali. Lajeng ingkang angka gangsal istighfar kita minimal 33 kali lan innalillahi wa inna ilaihi raji'un minimal 7 kali. Lajeng ingkang angka 6 kita minimal ayat kursi 1 kali, nur buat 1 kali. Menika minangka kagem senteripun utawa sentolopipun donga. Ingkang angka 7 kita ringkes 7 rupa wiritan ringkesan ketauhidan. Inggih menika mulai ya Allah ya Rabbi ngantos ya Allah ya salam. Lajeng ingkang angka 8 kita baru ngungelaken Dzikrul Mubarak minimal inggih 33 kali utawa 17 kali minimalipun. Tak akeh-akeh lek iso 33 supaya napa jamaahane jaga denger lu kok suwene rek. Lah sabibaripun Dzikrul Mubarak kita ngungelaken pelumase donga, pelumase ijabah donga ingkang kados ing salebete tahiyatipun salat. Inggih kama sholata ala sayyidina Ibrahim ngantos fil alamina innaka hamidum majid. Lah sabibaripun menika monggo para jamaah donga piyambak-piyambak sesuai hajate, baru mangke sabibaripun diberi kesempatan doa piyambak ditutup kalian donga sareng dipimpin imam Dzikrul Mubarak kala wau. Terserah kagem donga menapa untuk menutup majelis Dzikrul menika. Menawi saged donganipun ingkang donga ingkang tinonton biasanipun ingkang dipun amalaken Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuwatah donga Kanjeng Nabi menika panjenengan monggo situ-situ dipetik gak apa-apa utawa diringkes kabeh ora apa-apa. Utawa lek minimal timbangane kebingungan donga sapu jagat iku ya oleh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nah, para sutresna monggo sabibare panjenengan sampun mangertosi intinipun wirid Dzikrul Mubarak, majelis Dzikrul Mubarak menika kagem ngentas sedaya permasalahan urusan dunia maupun urusan akhirat, baik urusan yang berbau nalar akal maupun urusan yang berbau tidak bisa dijangkau dengan akal, qadariyah maupun jabariyah. Monggo panjenengan tumindakaken menika dibentuk jamiah minimal 1 keluarga mboten napa-napa. Sebatas ajak, kalau mampu dijadikan jamiah tiap hari. Nah kalau tidak mampu 1 minggu sekali minimal dengan lingkungan antar keluarga piyambak anggota keluarga, bapak, ibu, dan anaknya piyambak, tidak apa-apa. Dan insya Allah fadilahnya luar biasa untuk ngentasi permasalahan nopo kemawon. Sama para sutresna
buku kraton menika sampun cekap aturan buku ringkesan Tigrul Majelis Tigrul Mubarak menika kagem ngentasi temai sedaya kahanan permasalahan mugi saged ngatasaken manfaat guna lembahanan teman-teman gesang kita sakeluarga kira langgungin nun kumipang semua matur nuwun salam kagem wigatosipun billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh